Nuwun. Walah. Dokeng sonten Pun rame rondane niki. Monggo buka berkat niki. Walah. Nuwun, Mbah. Oh. Sehat? sehat. Tuh. Monggo, Mbah, mriki Mbah buka berkat bareng-bareng, Mbah. Akhirnya banget. Monggo baso, mriki baso. Niki dibuka bareng-bareng monggo. Monggo, Mbah. Buka, Mbah. Ayo, buka, ayo. Anu kok. Iki lur buka berkat. Iki sithik, Mas. Mas, tak mas lah bodongnya. Iki mau berkat jatan nggone perantaan oleh berkat dibuka bareng-bareng ning gone rondan. Oh, berkat loro, Mbah. Nggih. Pengalit itu apa kembali? Oh, lah iki lur. Wah, iki lho. Aku kan mang. Wah, itu. Wah, monggo. Dimakan bareng-bareng monggo. Apite. Wah, mamam. Makan. Makan bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Gua, Mbah. Ayo piye? Ono Nyus. mene ono payake. Ono empal ya. Toyaris. Wah, Awalnya ngomong apa? Mangget toya mak apa ngono? Totok larip nih sarang-sarang enak jadi. Manyus. Ayo. Ya monggo. Monggo bawang. Pakai awal. Mi. Gang Rojo wis. Totok. Apa aja nama tuh kan Pak Ali. Darah parep kowe bakso ndi? Bakso ndi? Anggotane udah. Hari ini elegan kita. Bagus banget. Iku empal Pak Man lho, wedi ku empal. Wedi yo. Teman-teman. Ocak iku anjis. Rempeyek parip. Cocok lagi. Seri ya, Pak. Mbah, karena lu mini bahasa aja mini, Mbah. Nah, iki lho. Berkatane kok ini lho. Dimakan bareng-bareng ya, Bang nggih. Mangga cari rojo. Gedang rojo. Jangan susu timam lalu. Nggih, Balik dalan mangga. Balik aja iki. Bareng-bareng. Suruh kita bam jaes kok yo. Kesel nih. Ala Pak Ben langsung Wah, gedang rojo, Pak.